Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentrem rahayu sagung dumadi. Salam sejahtera. Bahagiamu, bahagiaku, bahagia kita bersama. Para tamu sinedahan putri kakung ingkang satuhu paring dharmastuti ngaturaken wilujeng siang. Wilujeng pepanggihan kan para kadang pametri budaya, siswa budaya Surya Laras. Mijil sangking gundang di sandelarem. Ampel Boyolali tersenyum keparang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Sutarno Lebdo Budoyo. Sawanipun para kadang pametri budaya Campur Sari siswa budaya Surya Laras makarya sarengan kalian Riva Vision Video Shooting Production Mewah Dani Audio Sound System Kandi Catur Widowati Jangkep Kinaryo Panglipur Lumantar Dono Swanten Dere akan lenggah dengan Diko Sadaya para tamu Kagung Semawana Putri Ngantos Rambung Gati Wonten ing adicara Tasakuran Boyong Mantu Kinaryo Ambuka Wiwaraning Pagelaran Miyak Sepining Swasana para tamu Catur Widowati tumuli badhe mangayun keparang badhe ngaturaken salam pambuka lumantar siswa budaya Surya Laras Campursari. Mugi keparang pinarak mangayun nurtaning Widowati sangking kering piyambak sesilih nemas kusumaning ayu Roro Maria Dani kaladengan manci Mugi keparang pinarak mangayun. Sinambung Widowati ngongko kalih sangking kitha Abon Ampel Boyolali Kota Susu. Mangkene Mas Kusumaning Ayu Roro Galuh Purwandi. Widowati ingkang angka 3 ugi meja saking kita Boyolali nenggih panjenenganipun Gendok Ayu Sri Lestari Wulandari sarjana karawitan. Widowati ingkang pekasan siang menika kalebet bintang tamu saking kitha Karanganyar panjenenganipun Mbak Yu Dani datang kantun Mbak Dani ngasto ingon-ingon ayo su gareh su gareh menika ki kalebet batang tamu nggih Roko Mas Haryo Sugareng saking kita Karanganyar Mas Gareng Gepeng para tamu sindan putri kagung warganeng pasamuan sampun jangkep catur Widowati keparang mangayun tumuli badeng aturaken salam pambuka wilujeng midhangetaken